Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah wa li syafaati rasulillah wa li karamati awliyaillah wa li musannifi hadhil kitabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'adda alaina min barakatihi wa fikum fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun utawi iki kono hikayat utawa cerita siji. Masih melanjutkan yang kemarin, hadis tentang ar-rahimuna yarhamhumur rahman. Orang-orang yang memiliki sifat belas kasihan kepada orang lain atau makhluknya Allah, yarhamhumur rahman, maka dia akan diberikan kasih sayang oleh Allah yang maha rahman. Hikayat kemarin pertama tentang sahabat Umar. Sekarang hikayat yang kedua. Hikayatun utawi cerita utawa hikayat ukhra kang weneh. Kana ana sapa abidun wong kang ketungkul ibadah. Kana ana sapa abidun wong kang ketungkul ibadah utawa ahli ibadah fi Bani Israil kang tetep ing dalem golongane wong Bani Israil. Iku marra lewat sapa abid. Iku marra lewat sapa abid ala kathibin ing atase tumpuan ya. Minar romali nyatane saking pira-pira pasir. Minar romali nyatane saking pira-pira pasir. Waqad asaba hale teman-teman ngenani Bani Israil ing wong Bani Israil maja'atun apa mongso paceklik, mongso ga iso mangan, ga iso golek makanan pokok, itu maja'ah. Fatamanna mongko arep-arep sapa abid fi nafsihi dalam atine abid membayangkan ya, berkata dalam hati, inna hadza setuhune, inna hadza temen setuhune utawi kila tumpuan pasir, laukana iku lamun ana apa hadza, ana iku dakikon tepung, la asba'a mongko yakti gawe warek apa hadza butuna Bani Israil ing pira-pira wetenge Bani Israil. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allahu Gusti Allah taala ila nabiyyin marang nabi min anbiyaihim kang tetep saking pira-pira nabine Bani Israil. Nabine Bani Israil gak disebutke sebab nabiku jumlahnya banyak. Kalau dalam kitab Qatrul Hawaith ada berapa? 524.000 nabi. Tapi yang wajib diimani hanya berapa? 25. Nah, ini fa'auhallahu ta'ala ilan nabiyyin min anbiyaihim ya. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah taala ilan nabiyyin marang nabi min anbiyaihim nyatane kang tetep saking pira-pira nabine Bani Israil
Ankul tegese ngucap sira li fulanin marang fulan, innallaha ta'ala temen stune Gusti Allah Ta'ala iku qaut ajaba temen-temen tepake sapa Allah laka marang sira minal ajri nyatane saking ganjaran maing barang laukana lamun ana apa maune kudaki kon tepung fatasaddaqta mongko nuli nyedekahake sira bihi kelawan ma faman mongko utawi sapa wong iku rahima lamon welas sapa man ibadallahi ing kawulane Allah yarhamhu mongko bakal welas hu ing man sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala hale mahlur sapa Allah fa inna dzalikal abda mongko krana stune mengkono kawula iku lamma rahima tatkalane melasi sapa abad ibadallahi ing pira-pira kawulane Allah biqaulihi kelawan ucapane abad laukana lamun ono apa hadza iki kila pasir ana iku daki kon rupa tepung la asba'a mongko yakti gawe wareg apa hadza annasa ing menungso fawajada mongko nemu sapa abad nemu as-sawaba ing ganjaran kama kaya dene barang lau fa'ala lamun nglakoni sapa abad. Nah, ini kisah yang merupakan penjabaran dari hadis ar-rahimuna yarhamhumur rahmah, yaitu barang siapa yang memiliki sifat kasih sayang, welas asih kepada sesama, dikatakan yarhamhumur rahman. Maka Allah itu juga akan memberikan kasih sayangnya kepada mereka. Contohnya adalah dalam kisah ini. Dikatakan ada seorang abid, seorang ahli ibadah ya, dari Bani Israel. Ya, marra ala katsibin minar romal. Ketika dia berjalan tiba-tiba menemukan atau menemui ada seonggok pasir atau gundukan pasir. Dan saat itu kebetulan pula sedang dilanda kekurangan makanan, kesulitan mencari makanan pokok di Bani Israel itu. Lalu dikatakan fatamanna fi nafsihi batin. Ini kuming batin loh. Hanya membayangkan, hanya ngangen-angen andai kata gundukan pasir itu adalah tepung, maka akan aku jadikan makanan yang sekiranya bisa untuk mengenyangkan kaum Bani Israel. Jadi abid ini, seorang ahli ibadah itu hanya membayangkan, mingangen-angen, fatamanna, menggunakan kata-kata fatamana, ngangen-angen andai kata gundukan pasir itu adalah tepung, maka akan aku gunakan untuk mengenyangkan ya, Bani Israel yang saat itu sedang dilanda paceklik atau dilanda kekurangan makanan. Lah karena sebab inilah kemudian dikatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu memberikan pahala sebagaimana real dilakukan seperti itu. Jadi mimbayangke tapi diberi pahala seperti suatu kenyataan. Mula sampean akeh mbayangke termasuk niat saja nih. Ya Allah, andai kata batu yang ada di depan masjid ini adalah roti misalkan, maka akan aku gunakan untuk mengenyangkan seluruh santri asodikiyah. Lah gue sampean mbayangke nyangen-angen wis entuk ganjaran koyo dene tenanan. Tenanan. Kenapa? Dikatakan hanya karena ucapan seorang ahli ibadah yang mengatakan demikian, dikatakan diganjar oleh Allah, diberikan pahala oleh Allah sebagaimana nyata dilakukan oleh abid itu.
Nah, itu termasuk bagian daripada ar-rahimun. Yarhamhumur rahman. Termasuk kategori orang-orang yang memiliki welas asih kepada orang lain. Dikatakan ibadallah, itu orang-orang yang senantiasa beribadah kepada Allah. Maka diganjarnya luar biasa oleh Allah. Dikatakan fawajadat thawab kama lau fa'ala. Maka dia mendapati pahala sebagaimana dia melakukan itu secara nyata. Padahal abid itu saat itu hanya sekedar membayangkan. Mula pentingnya niat, pentingnya husnudzon. Nah, itu di sana loh. Ya, jadi husnudzon itu penting. Husnudzon penting. Sekalipun terkadang kita melihat sesuatu yang mungkin 90% lah, itu adalah sesuatu yang sifatnya negatif. Tapi kalau kita husnudzon, kira-kira dapat pahala enggak? Dapat pahala. Wong itu belum tentu. Jangan-jangan kalau kita suudzon, yang benar adalah 10%-nya. Tapi kan tidak ada ruginya. Kalau kita berhusnudzon, tidak ada ruginya. Ada 2 orang, laki-laki perempuan, berada di bawah pohon sendirian atau berduaan. Kira-kira secara umum orang berpikir mereka ngapain? Paling sedang memadu cinta di bawah pohon. 90% orang itu akan menilai itu. Tapi boleh enggak kira-kira kita mengedepankan husnudzon? Wah, ojo-ojo ki kakak adik. Kan biasanya kan kakak adikan. Kan seperti itu ya. Jangan-jangan kakak adik. Ngundangnya wedek kok, berarti adik berarti. Ngundangnya dek. Lah sing wedok ngundangnya mas, kan udah ada kakak adik itu. Jangan-jangan itu. Lah ternyata ketika didekati, ditanyakan, ternyata memang kakak adik, berarti 10% yang benar. Husnudzonnya tidak rugi, dapat pahala. Mereka yang suudzon dapat dosa enggak? Dapat dosa. Walaupun secara logika 90% itu adalah sesuatu yang barangkali negatif, sesuatu yang dinilai memang negatif. Tapi sekali lagi tidak ada salahnya kita mengedepankan sifat husnudzon. Tapi kalau suudzon, nah kalau salah ya tambah dosa sampai. Al haditsu tsani, sekarang hadis yang kedua. An Ibnu Mas'udin, cinarita saking Ibnu Mas'ud. Berarti siapa? Abdullah Ibnu Mas'ud. Kemarin baru saya ceritakan. Kalau Ibnu Mas'ud biasanya ya bisa Abdullah Ibnu Mas'ud atau An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Ibnu Mas'ud. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-fajiru te wong kang lacut, ar-roji kang ngarep-arep, rahmatallah ing rahmate Gusti Allah. Orang yang fajir ya, orang yang fajir, lacut, orang yang senengnya berbuat keburukan tapi ngarep-arep rahmate Gusti Allah, iku aqrabu lewih parek ilallahi marang Gusti Allah taala, hale maha luhur sapa Allah minal abidi, nyatane saking wong kang jungkung ibadah, wong sing mempeng ibadah, al muqniti kang luas saking rahmate Allah. Seorang fajir, preman wis anggaplah, preman tapi ngarep-arep rahmate Gusti Allah, itu lebih dekat dengan Allah. Dikatakan aqrabu ilallah. Preman tapi ngarep-arep rahmate Gusti Allah, aqrab ilallah. Dikatakan lebih dekat kepada Allah dibandingkan apa? Minal abidil muqnit. Ya. Orang-orang yang ahli ibadah tapi dia memutuskan diri dari rahmatnya Allah. Orang ngarep-arep rahmatnya Gusti Allah. Karena wis ngerasa ahli ibadah. Sudah merasa ahli ibadah. Gak ngarep-arep rahmatnya Gusti Allah. Tapi ada preman, orang yang penuh dengan dosa, kemaksiatan, tapi ngarep-arep rahmatnya Gusti Allah. Dikatakan akrab ilallah. Mereka justru lebih dekat kepada Allah. Qala dawuh
Qala dawuh sapa rawi akhbarona nyeritani sapa Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam an Umar saking Umar ana rajulan temen sedene wong lanang kana iku ana fil umami dalam pira-pira umat al madiyati kang dhisik yajtahidu iku mempeng sapa rajul yajtahidu iku mempeng sapa rajul fil ibadati dalam ibadah wa yushaddidu lan yancang sapa rajul ala nafsihi ngatasé nafsune rajul. Nek wong lanang ahli ibadah wa yushaddidu ala nafsih mampu mengendalikan nafsunya wa yuqannitu lan ngluwasake sapa rajul annasa ing menungso mir rahmatillah saking rahmati Allah taala tsumma mata mongko nuli mati sapa rajul faqala mongko matur sapa rajul ya rabbi duh pangeran kula mali utawi menapa indaka kaduwe kula wonten ing ngarsane panjenengan faqala mongko dawuh sapa Allah annaru tawi bagian neraka. Ene wong ahli ibadah, ada seorang ahli ibadah, dia taat kepada Allah, kemudian dia juga termasuk mampu mengendalikan hawa nafsunya, tapi dia memutuskan diri dari rahmatnya Allah. Orang arep-arep rahmati Gusti Allah. Ketika mati, ketika meninggal, dia mengatakan, ya Allah, apa yang akan engkau berikan kepadaku? Apa kata Allah? An-nar, akan mendapatkan neraka. Lho kok iso? Ahli ibadah tapi dilebokkan yang neraka. Qala mongko matur sapa rajul ya Rabbi, duh pangeran kula fa aina ibadati. Menika ing pundi ibadati utawi ibadah kula wajtihadi lan mempeng kula. Lho ibadahku ning endi? Ditanyakan. Lah ibadahku di mana? Kesungguhanku dalam beribadah kok ndak dihitung ya Allah. Faqala mongko dawuh sapa Allah innaka temen stune sira iku kunta ana sira iku tukan itu ngluasake sira anna saing para manungsa min rahmati saking rahmat ingsun fid dunya ing dalam dunya fana mongko utawi ingsun iku ukon nituka ngluasake ingsun ing sira al yauma ing dalam dina iki min rahmati saking rahmat ingsun. Sampean ibadah mempeng, sampean lek salat khusyuk iso ngendhalike hawa nafsu tapi orang ngarep-arep rahmate Gusti Allah, maka dikatakan ukon nitukal yauma min rahmati, maka dia dimasukkan neraka. Kenapa? Karena masuk surganya seseorang itu ya betul-betul karena rahmat dari Allah. Masuk surga itu karena rahmatnya Allah, bukan karena ibadah yang kita lakukan. Makanya ada kisah orang yang ahli ibadah dihidupkan oleh Allah di sebuah pegunungan, yo mangan dikai mangan, uripe meng ibadah tok. Tapi ketika meninggal bahkan dia berdoa, ya Allah, jadikanlah aku orang yang meninggal dalam keadaan sujud, yo mesti diijabah. Uripe meng ibadah, malah menyendiri, tidak pernah bertemu dengan orang lain. Tapi ketika masuk surganya Allah, menanyakan, ya Allah, apa yang menyebabkanku masuk surga? Apakah karena ibadahku? Apakah karena sholatku? Bukan. Kamu masuk surga karena rahmatnya Allah, bukan karena ibadahnya. Loh kok iso lah ibadahku piye kok gak dihitung? Sudah 500 tahun saya beribadah kepadamu ya Allah. Apakah tidak engkau hitung sebagai bagian yang menjadikanku masuk surganya Allah? Coba dihitung. Ketika dihitung ditimbang, ya, ditimbang rahmatnya Allah dibandingkan dengan amal ibadahnya, itu hanya sebanding dengan 1 biji bola matanya. Itu rahmatnya Allah. Hanya sebanding dengan itu. Tidak ada bandingannya. Makanya udkhulul jannata birahmati. Masuklah engkau ke surga karena
rahmatku kata Allah, bukan karena amal ibadahmu. Sekali lagi amalan ibadah kita itu ya Allah ndak seberapa yang kita lakukan. Umur kita diberi umur berapa toh? Tua-tuane 80 tahun ki paling wis cara ibadah ora maksimal. Maksimal ibadahmu ya saat ini sebenarnya. Ya, umur-umur mahasiswa engko wis kadung tua wis watuk-watuk wis ora iso ning masjid. Wis mambu lemah. Angel. Ibadah mesti sithik asline. Kok meh ngitung wah aku wali tahajud insyaallah surga. Ndak mesti. Yang 500 tahun beribadah kepada Allah itu pun dimasukkan surga bukan karena amalnya. Tetap karena rahmatnya Allah. Makanya nanti di surga itu banyak orang yang menyesal. Di surga itu banyak orang yang menyesal. Jadi jangan berpikir sekarang ini kita mengharapkan surga, tapi sebenarnya ada sesuatu yang lebih nikmat dibandingkan dengan surganya Allah, yaitu ketika bisa melihat zatnya Allah. Makanya nanti dalam surga itu ada orang-orang yang dia menyesal sudah masuk surga tapi tidak bisa melihat Allah. Menyesalnya mereka itu sama dengan menyesalnya orang-orang yang di neraka tidak dimasukkan surga. Orang yang di surga sekali lagi mereka masih bisa menyesal. Kenapa? Karena tidak diberikan nikmat bisa melihat Allah. Menyesalnya orang yang di surga tidak bisa melihat zatnya Allah, itu sama dengan menyesalnya orang yang dimasukkan neraka tidak dimasukkan surganya Allah. Makanya Kanjeng Nabi punya doa, Allahumma rzuqna ladzatan nazari ila wajhikal karim. Ya Allah, anugerahkanlah kepadaku Allahumma rzuqna ladzatan nazari, kelezatan bisa melihat ila wajhikal karim, kepada wajahmu yang mulia. Itu doanya Rasulullah. Karena kenikmatan terbesar nanti adalah ketika mampu melihat zatnya Allah. Samalah ketika kita saat ini belum pernah ke Makkah Madinah. Semuanya kepingin enggak ke Makkah Madinah? Wah, harapannya ke Makkah Madinah. Tapi sampai umurnya tua enggak bisa ke sana. Menyesal enggak? Menyesal ya Allah, saumur-umur ga iso rono. Bolak-balik plesiran ning ndi plesir ning Makkah ki ora iso. Kalau menyesalnya luar biasa, tapi ada yang lebih menyesal. Siapa? Orang yang sudah sampai Mekah tidak bisa melihat Ka'bah. Itu lebih menyesal dibandingkan dengan orang yang tidak bisa sampai ke Mekah. Jadi kira-kira hampir sama. Ada orang yang tidak bisa ke Mekah kan nengati ya Allah kok ra iso tekan kono to iki. Ya. Tapi ternyata ada yang lebih menyakitkan, ada yang lebih menyesal lagi, yaitu orang yang sudah sampai Makkah tapi tidak bisa melihat Ka'bah. Itu ada orang yang demikian. Memang ditutup oleh Allah. Duit tapi ahli maksiat tutup ning Gusti Allah. Tekan Mekah iso gampang. Tapi gak iso ndelok Ka'bah. Nah itu sama. Wis mlebu surga tapi gak iso ndelok Gusti Allah. Wah, menyesalnya luar biasa, lam di neraka wae lek ngono-ngono paling. Menyesalnya seperti itu. Yang di neraka menyesal tidak bisa masuk surga. Yang di surga menyesal tidak bisa melihat Allah. Itu prosentasenya sama. Rasa menyesalnya sama. Nah, makanya sekali lagi bukan karena amalan ibadah yang kita lakukan, tapi karena semata-mata rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ruwiya den ceritake an Abi Hurairah saking Abu Hurairah an Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki hadise ceritane riwayatnya lumayan panjang. Tak waca tok berapa menit lagi? Bisa insyaallah. Lam ya'mal iku ora tau amal khairon ing kebagusan sambil dia ngenangan sendiri. Qotun babar pisan illa tauhidang ing tauhid falamma hadarahul maut falamma hadarahu mongko tatkalane ngadepi ing rajul apal mautu mati hadarahu ngadepi teko ing rajul apal mautu mati kala mongko ngucap sapa rajul li ahlihi marang keluargane rajul idza ana tatkalane utawi ingsun
Idza ana tatkalane utawi ingsun iku mitu mati ingsun fahriquni mongko ngobongo sira kabeh ingsun binari kelawan geni hatta tad'uni hingga ngundang-undang sira kabeh ing ingsun Ramadan ing awu sumadaruni mongko keri-keri ninggalake sira kabeh ni ingsun fil bahring dalam segara fi yaumi rihin ing dalam dinane angin fafalu mongko nindake sapa ahlu faidha huwa mongko dumadaan utawi rajul iku fi qabdatillah ing dalam genggamane Allah taala qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala maha malaka iku ndorong maha malaka iku ndorong ing sira alama ing atase barang fa'al takang lakoni sapa sira ing maqala matur sapa rajul makhafataka kranten ajrih to wedi panjenengan kaing sira faghfara mongko ngapura sapa Allah lahu marang rajul biha sebab wedine rajul wa huwa hale utawi rajul iku lam yakmal ora pernah amal sapa rajul khairon ing kebagusan qattun babar pisan illa tauhida kejaba kelawan tauhid enek wong lanang ora pernah duweni amalan ibadah babar blas kecuali hanya mengakui ketauhidan keesaan Allah. Ketika mati mendekati dia berwasiat, nanti kalau aku mati tolong saya dibakar saja, jasad saya dibakar sampai dengan menjadi abu. Nanti pas ada angin lepaskan biar terbawa angin. Ketika di akhirat bertemu dengan Allah, ditanyakan kenapa engkau melakukan itu? Karena aku takut denganmu ya Allah. Hanya karena takut kepada Allah. Padahal dia tidak pernah sama sekali berbuat amal ibadah di dunia ini. Tapi dikatakan faghfara lahu, dia akan diampuni oleh Allah. Karena apa? Karena rasa takutnya kepada Allah, mentauhidkan Allah. Wa ala hada utawi ngatasé iki lah keterangan hikayatun utawi hikayat ana rajulan temen sedene wong lanang mata iku mati sapa rajul ala ahdi Musa ing ngatasé mongsone Nabi Musa alaihi salam fakarihan nas mongko sengit sapa nasu menungso ghuslahu ing ngedusi rajul wa tafnahu lan mendem rajul li fiskihi krana fasike rajul fa akhadhu mongko nyekel sapa nas birijlihi kelawan sikile rajul wa tarrahuhu lan buang sapa nas ing rajul fil masbalati ing dalam peluruhan tempat sampah. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah taala ila Musa marang Nabi Musa enek wong lanang mati saking disengite ning kaume ya fakarihan nas ora didusi ora dipendem cekel sikile dibuang sampah. Dibuang ning sampah. Fa'auhallahu ta'ala ila Musa kemudian Allah memberikan wahyu kepada Nabi Musa wa qala dawu sapa ya Musa mata mati sapa rajul wong lanang fi mahalatin dalam panggonan fulan fi mahalati fulanin ing dalam panggonan fulan fil masbalat ing dalam peluruhan tempat sampah enek wong mati dibuang ning sampah dari Gusti Allah wa huwa halatu rajul iku waliyun siji wali ternyata termasuk wali min auliyai setengah saking wali ingsun walam yaghsiluhu lan ora gelem ngedusi sapa nas ing rajul walam yukafinuhu lan ora gelem ngulesi ngafani sapa nas ing rajul walam yadfanuhu lan ora padha gelem mendem sapa nas ing rajul fadhab mongko budal sira anta utawi sira faghsilhu mongko dusana ngedusana sapa sira ing rajul wa kafinhu lan kafanono ngafanono sira ing rajul wasolli lan nyolatono sira alaihi ngatasé rajul watfanhu lan mendem sapa sira ing ngatasé rajul wis tulung golek ana wonge mau tulung didusi kafani salati pendem. Jadi Gusti Allah termasuk walinya Allah. Faja mongko nekani sapa Musa Nabi Musa
alaihi salam ila tilkal mahallati marang mengkono-mengkono panggonan wa sa'alahum lan takon sapa Nabi Musa hum ing para menungso anil mayiti sadane saking mayit ngerti ra mayit ning endi faqulu mongko padha matur sapa nas lahu marang Nabi Musa mati sapa rajulun wong lanang fi sifati kadza wa kadza ing dalam sifat mengkene lan mengkene ngopo goleki sampean wong lanang iku mau sebab matine iki ngene berbuat iki iku dan sebagainya ngopo kok digoleki fa'in wa innahu lan temen stune rajul iku kana ana sapa rajulane iku fasikon wong fasik mu'linan tur wong kang ngedeng faqala mongko dawuh sapa Nabi Musa aina makanuhu ing dalam ndi utawi panggonane rajul ning ndi golek ana tuduh ana meh tak goleki fa innallaha mongko krana temen stune Allah taala iku auha paring wahyu sapa laya maring ingsun liajlihi krana are rajul qala dawuh sapa Nabi Musa falimuni mongko aweyo weruh sira kabeh makanahu ing panggonane rajul fadhahabu mongko padha budal sapa nas falamma ra'ahu mongko tatkalane pirsa ing rajul sapa Musa Nabi Musa alaihi salam matruhan hale den buang fil masbalat ing dalam peluruhan tempat sampah wa akhbarahu lan nyeritani ing Nabi Musa sapa nasu para menungso ansu afalihi saking olone pira-pira penggawene rajul naja mongko munajat sapa Musa Nabi Musa Rabbahu ing pangerane Musa faqala mongko matur sapa Musa ilahi duh pangeran kula amartani merintahi panjenengan ni ing ingsun ngopo kok panjenengan perintah bitafnihi kelawan mendem mayit rajul wa sholati lan nyolati alaihi ngatas rajul wa qaumuhu hale utawi kaum rajul iku yashhaduna padha nekseni alaihi ngatas rajul syarron kelawan awon utawa olo kenapa engkau memerintahkan kepadaku ya Allah untuk memulasara mulasara kuwi yo ngedusi ngafani nyolati mendem padahal kaumnya semuanya bersaksi bahwa dia adalah orang yang buruk. Makanya persaksian baik itu penting. Menika jenazah sae nggih, sae napa sae? Sae napa awon? Ya awon jawabane. Sae napa sae? Jadi pilihannya baik atau buruk, bukan seperti itu. Baik atau baik? Baik. Sae nggih kan jawabannya. Sae napa mboten? Aneh jawab mboten bahaya. Lah ini contohnya. Wa qaumuhu yasyaduna alaihi syarran. Dia itu waliullah, tapi mereka bersaksi bahwa orang itu adalah orang yang buruk. Makanya sak preman-premano mesti ning desa ning kampung kowe lek meh diberangkatke ning kuburan pasti dipersaksikan. Ya, agar menjadi doa ya dipersaksikan. Bi fa anta mongko te panjenengan iku alamu menika langkung pirsa minhum tinimbang saking nas bithanai kelawan ngalam wa takbihilan ngololo fauha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah taala ilahi maring Nabi Musa ya Musa Musa sadaqa bener sapa kaummu rajul sapa kaumuhu kaum rajul fi main dalam barang hakau kang nyeritake sapa qaumuhu anhu saing rajul min suya falihi saking alane pira-pira penggaweane rajul ghaira annahu angin temen rajul iku tasyaffa'a iku nyuwun pitulung ilaya maring ingsun inda wafatihi dalem nalika matine rajul bener yang diceritakan kaum itu ya bener memang dia itu orang yang buruk tingkah lakunya. Dia orang yang tidak baik, seorang preman, ahli maksiat, ahli kemungkaran dan lain-lain. Ya, jadi memang benar tingkah laku yang disampaikan kaumnya itu benar. Kefasikan, tapi di akhir hayatnya ternyata dia minta syafaat, minta pertolongan kepada Allah yang tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Bisalah sati asya kelawan telu pira-pira perkara. Lau sa'ala
kang lamun nyuwun kelawan salasah pihak kelawan salasah min ingsun jami'ul mudnibina sapa sekabehane pira-pira wong kang padha dosa min khalqi saking makhluk ingsun la ataituhu mongko yekti maringi ingsun ing apa kang den suwun fakaifa mongko hale kepriwe la arhamuhu ora melas ingsun ing rajul wa qad sa'ala lan teman-teman wis nyuwun sapa rajul nafsahu ing dalem atine rajul di hatinya itu berbicara wa ana arhamur rahimin wa ana utawi ingsun Allah iku arhamur rahimin lebih welas wong kang padha gawe welas kala matur sapa Musa Nabi Musa ya Rabbi do pangeran kula wa masalah satu apa perkara telu iku mau sakjane ya Allah qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala lamma dzanat tatkalane wis parek apa wafatuhum matine rajul qala mongko matur sapa rajul ya Rabbi duh pangeran kula anta utawi panjenengan iku ta'lamu pirsa panjenengan minni saking kula ini teman stune kula iku kuntu menika wonten kula ana iku artakibul ma'asi menapa nglakoni pinten-pinten maksiat wa kuntu lan wonten kula niku akrahu menika sengit kula al maksiata ing maksiat fi qalbi dalem ati ingsun lakin istama tetapi ne kempal fi thalathi khisalin fiya ing dalam kula apa salatu khisalin telu pira-pira perkawis hatar takabtu singgo ngelampai kula al maksiata ing maksiat maka rohatil maksiati ing dalem sartane sengit maksiat fi qalbi ing dalem ati ingsun awaluha kang utawi kawitane salatu khisalin wa an-nafsi menika hawa nafsu warrafiqulan kanca warrafiqus lan kanca kang awon wa iblisu lan iblis laknatullahi alaih wa hadhihi thalatha utawi menika perkawis 3 iku al-fa'al al-qatni punika nguncalake ing kula fil maksiati ing dalam maksiat fa innaka mongko setune panjenengan iku ta'lamu menika pirsa panjenengan mini saking sun ma ing barang aku lu kang ngucap kula ing ma faghfirli mongko kula aturi ngapura panjenengan ni ing ingsun. Dadi wong nglakoni maksiat ning atine asline sengit karo maksiat. Dia melakukan maksiat karena terbujuk iblis, karena terbujuk hawa nafsunya, karena teman-temannya yang buruk. Anggaplah sampean orang yang baik tapi hidup di lingkungan yang buruk sehingga terbawa menjadi buruk, tidak ada kesempatan berbuat baik. Ketika berbuat maksiat dalam hati melawan sebenarnya. Aku gak seneng karo maksiat saja, tapi dipeksa ning kanca-kancaku. Nah, inilah yang menjadikan kemudian Engkau Maha tahu ya Allah apa yang ada dalam hatiku. Sekalipun aku bermaksiat, tapi sungguh aku sadar bahwa kemaksiatan adalah sesuatu yang Engkau benci. Maka sebenarnya aku juga membenci maksiat gara-gara iku satu. Yang kedua wasaniyatu utawi kaping pindhone iku qala matur sapa rajul ya Rabbi. Aduh pangeran kula innaka taman stune panjenengan iku ta'lamu menika pirsa panjenengan bi anni kelawan stune kula iku irtakabtu menika nglampahi al ma'asing pira-pira maksiat wa kana lan wonten wakana lanutelan ono apa makomi menika panggonan kula ana iku ma'al fasaqati tetep sartane tiang fasik lakin uhibbu tetapi ne temen kula suhbatas sholihin ingkan canan tiang-tiang soleh wa zuhdahum lan zuhde sholihin wal maqamu lan panggonan mahum bareng-bareng sartane sholihin kana menika langkung kana ahabba menika langkung dipun remeni ilaya kagem kula minal fasikina nyatane saking pira-pira wong fasik. Sing nomor 2, dia mengaku berbuat maksiat, tapi sungguh saya tidak bisa menolak kemaksiatan itu sebab
saya selalu hidup bersama dengan orang-orang yang buruk. Lingkunganku lingkungan yang buruk. Tidak ada celah untuk berbuat baik. Padahal sebenarnya dalam hatiku senang kumpul dengan orang-orang soleh, kumpul dengan orang-orang yang zuhud, kumpul dengan orang-orang yang cinta kepada Allah. Maka termasuk diantara wasilah dia diampuni dosanya oleh Allah. Ngelakoni maksiat ning ati janjane ora kepingin maksiat. Tidak tenggelam dalam kemaksiatan. Wa salitsatu tawi kaping 3 niku qala matur sapa rajul ilahi do pangeran ingsun innaka temen sunne panjenengan iku ta'lamu menika pirsa minni saking sun anas solihina temen setuhune wong kang salih-salih kabeh iku kanu menika wonten niku habba langkung den demeni ngremenake laya marang ingsun minal fasikina tinimbang saking tiang fasik hatta lawis taqbalani sehingga lamun ngadeping kula sapa rajulani sinten tiyang jelar kalih solihun iku wong kang solih awatalihun lan tiyang ingkang tolih laqaddamtu mongko yekti ngruminake kula hajatas solih ing hajatipun wong kang solih ala talih ing atase wong kang winodo. Winodo itu antonim daripada solih, orang yang tidak solih. Qala dawu sapa rawi fi riwayati Wahb bin Munabbih ing dalam riwayat Wahab bin Munabbih qala ya rabbi lau afauta lamun ngapunten panjenengan wa ghafarta lan tegese ngapunten panjenengan dunubi ing pinten-pinten dosa kula yafrahu mongko bungah sapa auliyauka pira-pira kekasih panjenengan wa ambiyau kalan pira-pira nabi panjenengan wa yahzunulan susah sedih sapa syaitan aduwing musuh kula wa aduwuka lan satru panjenengan walau adzabtani lan lamon nyiksa panjenengan ni ing kula bidunubi sebab pinten-pinten dosa kula yafrahu mongko bungah sapa syaitanu setan wa awanuhu lan pira-pira polone setan wa yahzunul anbiya lan susah sapa pira-pira nabi wal auliya'u lan pira-pira wali wa inni lan temen setune kula iku a'lamu ngertos kula anna farhal auliya'i temen setune bungae para wali laika kagem panjenengan iku habbu menika langkung dipun remeni min farhis syaitani tinimbang bungae setan wa awani hilan pira-pira bolone setan faghfirli mongko kula aturi ngapunten panjenengan lidateng kula Allahumma ini doanya Allahumma do Gusti Allah innaka teman stune panjenengan iku ta'lamu menika pirsa panjenengan mini saking kula maing barang akulu kang ngucap ingsun farhamni mongko kula aturi paring welas panjenengan ing kula wa tajawaz anni lan kula aturi ngapunten panjenengan saking dosa kula qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala farahimtuhu doa Allahumma innaka ta'lamu minni ma aqulu farhamni wa tajawaz anni qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala farahimtuhu mongko melas ingsun ing rajul wa ghafartu lan ngapura ingsun ing rajul lahu marang rajul wa tajawaztu lan tegese ngapura ingsun anhu saking rajul fa inni mongko temen sunne ingsun iku raufun dat kang welas rahimun tur dat kang asih khosotan kelawan tertentu liman marang wong akara kang ngakoni sapa man bidzambi kelawan dosane. Dadi wong sing ngakoni dosa tur sadar lek Gusti Allah niku Maha welas asih iku lebih parek tinimbang wong sing alim ahli ibadah ning ora eling karo Gusti Allah baina yadaya ing dalam ngarsa ingsun wa hadza utawi iki rajul iku aqarra ngakoni apa dzambi kelawan dosane
Faghfartu mongko ngapura sapa ingsun lahu marang rajul wa tajawaztu lan tegese ngapura ingsun anhu saking rajul ya Musa he Musa if'al nglakonono sapa sira nglakonono ma ing barang amartuka kang perintah ingsun ma ing sira fa inni mongko setune ingsun iku aghfiru ngapura ingsun bihurmatihi kelawan to sebab mulyane kila rajul liman marang wong solakang nyolati sapa man ala janazatihi ngatasé jenazah rajul wa hadara lan nekani sapa man dafnahu ing mendeme rajul. Al-haditsu tsalis wallahu a'lam bisawab. Kita bersama dengan membaca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.